Kula seneng pituture wong Jawa, aja ngranggeh barang sing ra geduk engko nek tiba. Kan sae, Pak. Mboten saged dijelaske paham to ngoten niku? Aja ngukur klambi nganggo awake wong liya. Ngerti lho, Pak? Maksude nuruti kepinginan nek sae mboten napa, ning nggih ngukur kemampuan. Aja nekat. Lha saiki kathah Pak kedadosane mboten do digagas. Nyun sewu upamane duwe penghasilan sewulan mung 1 juta. Pengen kendaraan ya mungkin cukupe sepeda motor kredit insyaallah cekap lah. Lah terus pengen mobil nih Pak jajal loh. Mobil ke Alphard ya Alphard khah tidak. Akhirnya meksa golek utangan wis ngoten nika akhirnya kisruh putih-putih niki contoh mulane sudah malih Bapak Ibu nggih monggo kula suwun kanthi sanget disetel penggali tansah mensyukuri sedaya nikmat sing diparingne Allah, atine sing nrimo, nggih, ayem nggih. Kebutuhan dicukupi nek duwe kepinginan kudu ngukur kemampuan. Nek ra kuat aja nek